Ing sawijining awan sing cerah, bel sekolah wis muni pratandha pelajaran rampung. Siswa-siswi padha metu saka kelas. Ana sing langsung mulih, ana sing isih ngobrol karo kancane. Ing pojok kelas ana Rizky, Anhar, Teriska, lan Jida sing isih lungguh bareng. Udara awan metu saka jendela sing kebuka, nggawa angin alus lan swara manuk saka kebon sekolah. Jida nglirik kancane siji-siji banjur ngomong alon. Kowe kabeh, aku dadi kepikiran omongane guru mau. Bener kowe ya, wong tanpa ilmu bakal kesasar. Iya, Jid, aku dadi kepikiran. Bapakku satu dino Sawise mulai sekolah, Teriska ngajak kanca-kanca mampir menyang omahe. Aku malah kadang rada isin kadang males sinau, luwih milih scrolling HP. Tapi kelingan perjuangane wong tua, aku dadi ora tega. Ono kuwi wong tua wis kerja keras kanggo kene, saiki giliran kene kerja keras kanggo Sawise padha mangan, kabeh lungguh ing ruang tamu karo buku-buku lan catetan. Suasanane guyub lan tentrem. Ayo mangan dhisik, ibuku sing goreng iki. Kowe kabeh mesti luwe sadurunge sinau. Wah, matur nuwun Ter, ibune pinter masak ya. Pisang gorenge gurih pol, cocok kanggo ngisi tenaga. Kene sinau bareng ya, ben tugas matematikane cepet rampung. Setuju, aku sing nulis, Rizky sing ngitung, Teriska lan Jida ngawasi bener apa salah hasilnya. Oke, sing bener nek ngitung. Isuke, papat kanca iku kumpul meneh ning perpustakaan sekolah. Udara seger, cahaya mlebu saka jendela, lan buku-buku ketata apik ing rak. Aku seneng ning perpustakaan, suasanane pas kanggo sinau. Yo Cid, aku kelingan omongane Bu Guru. Yen seneng maca pikirane luwih jembar. Pendidikan iku ora mung saka guru, nanging saka pengalaman lan buku sing tau diwaca. Aku saiki nyoba ngerti bab aksara Jawa. Nek bareng-bareng mesti dadi luwih gampang. Saben wong klelep ing pikirane dhewe. Swara kertas keseret lan goresan pena dadi musik kang bisa dirungokke dening sapa wae. Minggu esuk, Jida, Teriska, lan Anhar teka ning omahe Rizky kanggo ngrampungake tugas kelompok. Teras omahe Rizky adem amarga angine spoi-spoi. Yen kerja bareng ngene iki luwih nyenengake, ora ngrasake beban banget. Iya, sekalian refreshing tapi tetap produktif. Tapi koyo ngene sinaune dadi nyenengake, ora males meneh. Kabeh setuju. Sawise garap tugas kelompok, Anhar latihan vokal karo Rizky, lan Teriska ngatur teks pidatone ben runtut. Ngerasa latihane wis cukup, kabeh padha mulih menyang omahe. Minggu Bener banget kuwi. Guys, ana PR apa ya? Aku lari. Kayaknya bahasa Jawa deh. Nek gak salah halaman 31 apa 34 dikerjain buku tulis. Ya Allah, aku lagi iling. Ya wis tugasnya yang digarap saiki sisan ben gak kepikiran tugas terus. ide apik ki. Tapi aku gak nggo buku bahasa Jawa. Ditulis ning kertas, mengko disalin ning buku tulis. Oke, berarti iki garap nok bukune Anhar sik ya. Ya wis tak cepukno dhisik ya. Minggu ngarep, sekolah rame banget amarga ana lomba pidato antar kelas. Saka panggung cilik ning ngarep kelas, Anhar dadi salah sijine peserta. Kanca-kancane lungguh ing deretan bangku paling ngarep, nggawa semangat lan dukungan. Anhar entuk urutan pertama pidato. Pendidikan itu pondasinya bangsa. Tanpa ilmu, kita ora tunggal mutiara. Mula ayo padha sinau, ora mung kanggo awake dhewe, nanging kanggo wong tuwa lan negara.
Suarane Anhar tegas lan jelas. Saben tembung nyentuh ati wong sing ngrungokake. Nalika rampung pidato, Anhar entuk tepuk tangan sing meriah saka kanca-kancane. Wah, api ya, suaramu tegas dan sangat banget. Keren pol, pasti menang ini. Bener Jit, menang Jit. Salebare pidato, kabeh peserta padha deg-degan nunggu hasil. Kabeh padha ndonga supaya menang. Pas juri mulai ngumumake juara, kabeh padha deg-degan. Pas ngumumake juara loro, jenenge Anhar disebutake. Bocah papat iku seneng banget, kabeh perjuangane ora sia-sia. Sore iku, kabeh kumpul ning omahe Anhar kanggo ngrayakake hasil lomba. Kabeh padha ngucapake selamat menyang Anhar. Matur suwun yo kanca-kanca, yen ora ana PKB aku ora tentu menang. Oh niku gunane kanca Har sarenggo nyelang banget iki. Ini saya wis ngerti pendidikan iku dudu beban, nanging kesempatan kanggo masa depan. Lan kesempatan iku ora moro kaping pindho, dadi kudu digunakake saapike. Ngomong-ngomong wingi Kak Guru ngomong bakalan ana seleksi karya tulis ilmiah. Wah, menarik itu. Tulis bab sing pas. Aku pengen tema lingkungan. Bab pendidikan juga iso, soalnya temanya bebas. Wah, padha biasa apa iki? Kiloar bahas seleksi lomba karya tulis ilmiah. Aku udah pengen daftar deh, berarti kepilih. Mengkoe bahas karya tulis ilmiahnya saiki ngerjakke tugas basa Jawa dhisik. Sawise padha garap tugas basa Jawa, banjur padha ngrembug tema kanggo karya tulis. Lan sing pengen melu iku Jida lan Teriska. Dadi, caloro iku mutuske nganggo tema pendidikan lan lingkungan. Srengenge sore wiwit surup, cahyane mlebu saka jendela, nggambarake kebersamaan lan tekad papat kanca kuwi kanggo terus sinau lan nggayuh cita-cita.